Yen Ndrawati kuwi anggere jeneng putra putri Narendra kuwi ora mung pasmone, ora mung pangucape. Lah wong kuwi basa ki ya rada kawu ki. Dadi kuwi yen basa nyang aku ki isih gawanmu saka kono ki tok gawa. Kula menika kala menapa toko matur kok dibenerke iki dek kapan mesti luput, Dro. Lah iya, mula tak benerke. Wen mlaku kok sajak mlayu lho iki kepiye to, Dro? Eh sing sak kepenake wae. Nah, dan sombong iki wis dikondangke netra kreneng tenan. Ning titi mangsa aku duwe kowe iki wis ragil wis ora ana liyane. Saestu menika tenan mangke gek rito kowe lah ngajak lunglungan tangan iki ya wis ya wis wis ngandel ta kowe karo sumpahku sampun murgagi pun kakang tak ngrungokke murgagi pun kakang tak ngrungokke kaya ngapa oleh mundhe katresnan marang aku sarana pun kakang ngepingin midhangetake raras lumira yayi ndi sumpahmu kok nadyan tentrem, wis tentrem aja muni nadyan anggung taratapan kuwi taratapan iki perkara apa kene iki ora ana apa-apa Ndrawati iki besok aku sing duwe ngono samangsa Rama Prabu rereh ke Prabon ora ana kang ginolo-golo kudu gumanti kan arendran aja bawang pun kakang Sira lenggah jajar minangka garwa Prameswari. Dadi wis timbang. Ora digarwa dening Kakang Prabu Bomo, ning tetep kuwi dadi Prameswarine Samba. Besok aku Prabu Kusuma Kiratmaka. Lho ya. Wong ora ana apa-apa kok atine kumesar kaya digarit ki sing garit ki sapa? Wong ayu. Wis ta. Aja mikir apa-apa. Tentremno, tentremno. Parankan bakal ati nama. Ya ora ning apa-apa kok parankan bakal dilemah sing dilemah kabeh ya bak ya mulya ngono kok. Kurang mau ngerti apa itu pak orang bakal kekurangan apa-apa Dekakan mas sambah uki anak seni iya aku tok kon nekseni nekseni apa wong ayu yuh kowe yang ngerjeneng karungmu diwat ngono ki. Kira-kira apa eneng ngono? Ngatasi suaramu ya metune becik, iluhmu dlewerang ngono ki eneng apa? Ning kok ora ngurangi ayumu, Bro. Dadi dlewering iluhmu marang praupan ki malah ketok mentorong piye. Kene. Tak resikane nganggo granane pun Kakang. Mesti mulya aja syukur bagi mulya mesti mulya ngono sanatyan tu makin lale aja mikir sing ora-ora kok sanatyan tu mekeng lalis aku ora mati aku lan si adik iki bakal urip lawase 200 taun ngono to
Wilmuno. Kula sinuwun. Ae, menung salih sombong niup dhisik. Pangapekti kula katur Koko Prabu. Sinuwun pangapekti kula katur sinuwun. Duh. Piye lah kepiye iki? Wilmuno. Kula sinuwun. Weh, piye iki? Aduh, sombong. Biayi. Koko Prabu. Apa lahir batin nggonmu kepengin ngepek bojo Mbak Ayumu, Aksanawati? Mapan sampun ketemuan mekaten kados pundi anggen kula badhe nyelaki Koko Prabu. Syukur. Kabeh mau sing luput aku sombo. Upama ngerti biyen. Kowe terpe kentek dhewe kalawan hak Nyelwati. Pun kakang lahir batin ngalah. Ning kuciwane kok jebul wis kelakon tak daup si Adi nganti wantala mengkono. Najan mengkono nyatane pun kakang ora bisa meksa marang rasane liyan Hak Nyelwati. Kowe kepiye? Mulai rebatos sinuwun, jamin nuwun pangapunten. Anggen kula wani tumindak sedeng. Cernyatanipun sampun katon. Ya wis. Yen pancen wis padha senenge kaya kepiye? Nang di meneh. Kepengin baleni kandhaku ing nguni. Ya mung kudu bakal tak taupake. Dinane pun kakang nganti mengkene iki sak temene sing gawe dadakan Paman Janaka. Lahir batin pun kakang wis lilo kongonan pantat nyono mbaya ngisi adi marang Sang Sutrisno. Jebul Paman Janaka. Duwe rasa samar nganti nglabrak pantat nyono sak gelem-gelem diperung kupinge dipadhake kewan ditempel layang penantang bareng tak waca layange aku dianggap kurang lanang ditantang dinteni marang Durawati sapa wong ora keberanang mulo ya wis. Najan kaya ngopo keberanangi ngrasaku yen tak eling lan nyumurupi kowe wis gandeng renteng-renteng karo akhire mati. Tak sak apake. Pepuntone ya mung tak dawake. Koko Prabu. Tanpa pamrih agenge manah dene mekaten kelurahan ing Pangandika Paduka semanten. Aku ngeng raos Paduka dateng ing rayipun Samba. Syukur ning kowe aja jamah karo wong madon ya. Yen wis seneng ya sing tenan. Inggih. Akhire mati piye? Kuluki mekaten sinuwun. Syukur. Sinuwun. Apa? Atus bundi menika. Wis selampung lakon iki. Rene aku sebatut ngucap. Wis lilo lan yo wis panten padha senenge nyang diparane. Duh, sinuwun. Paduka rawuh ing Ndrawati menika wau dipun dherekaken wadya mboten sekedhik. Priye? Apa pantat nyono wis patak baris. Korek lampit berungkat kimpul watu neksoso. Sampun angepang negari Ndrawati. Ya ben, yen bisa disuwak wae. Dikandani yen telakon iki wis ora ana apa-apa. Ih, nanging piye? Ing rayi Raden Samba menika mboten saged nanggapi raos Paduka lire. Paduka sampun lilo lair batos nanging sajakipun Raden Samba malah saya ketinggal ageng mestakanipun. Tandane anggenipun kletam-kletem dateng Dewi Nyelwati menika dipun pamer akemuning ngarsa Paduka.
menawi kula ingkang nyandra raosipun Raden Samba menika malah sanget anggenipun kekabah dhateng paduka ingkang sinuwun. Upama kumecap ora sembodo ini Kakang Prabu Bomo iki direbut bojone kok kepenak wae. Digandeng nyang arepe kok malah sabar yen ngono Prabu Bomo kira ya dudu wong lanang. Sing ngono menika raosipun Samba penake piye? Wonten pundi-pundi papan yang lepat menika tah nampi pitono. Caraku piye? Iki adiku, kowe goblok ya. Wedhek greng. Panjenenganing Narendra menika mboten mawas sanak kadang pawong mitra. Najan bebau kanan kiring menawi rinaos lepat kedah wani nyempal piyambak. Ngono. Iblis lanet sombuan. Manguswa kang layon tenyo langing kang memanise wadana nira layung omah kutamrah nyomaratani marang sariranipun adikku diku kadangipun kakang Samba kebacut pun kakang antini pake tangan marang siadi krono sopo wange kuat ngerasa ake. Samba sepira kedening kelumut aku njaluk pangapura. Kok Prabu? Nadyan kula nandang sakit. Rasing manah kula lega lilo mapan ketah mekaten lampanipun Samba. Nang wonten no paringin penggalih namung kandek semanten kemawon anggene pun misakiti dateng pun Samba. Wis ayi, ya wis. Mung tak nggung legani rasaku yen to nganti pun kakang ora mengkene boloke sing padha ra seneng. Nuwun pangapunten. Kepiye hak nyerwati kebatut iki mau kepiye ngatasé kowe wong wedok nganti tak sendal-sendal rambutmu. Panten roda betwi paning tangan kuning keberi mapan wis kebatut sing tatu ngendi Adrawati Prarapan kula kepentes witing naga sari. Duh wong ayu, wong ayu. Nganti dreweran getihmu yen to nganti keterangan Rama Prabu ibu tetukane marang aku. Wis Samba, ya wis. Mandek semene wae pun kakang rumangsa gedun dene nindakake sawiji-wiji kang orang mesti tak sengaja. Sinuwun. Piye? Nadyan ingkang rayi sampun nandhang sakening ketingal anggenipun angiwiwi. Lire piye? Nggih. Kula ngertos pasmonipun tumungkul nanging netranipun ngelirak-ngelirik. Sajak nelantang paduka. Samba! Raden Samba ketinggal pilihan nantang datang paduka ingkang sinuwun. Menteleng netrani pun sarwa nepak dodo yang dalam dicukil matan. Pun kakang kepiye yayi
nanti rapi so nyumurupi gatane si Adya Marko wis kelangan paninga katon iki kulo kakang mas mula kepiye sombong dadi kebacut mengene iki mau kepiye piye wilal muno kebacut dadi kaku marang sombong kiraku kaya wis cukup nggonku midono marang sombong apa dene si Adya Nurwati ternyata ini kabeh memang tak ngelegani pikir kepadut kaya mengkirin dengan aku pitoyo nadian sombo wujudnya kaya mengkuno nang mengku mesti bakal bisa diusadani ini kanjeng Romo Prabu wilmuno inggih nanging sinuhun piye nadian kades pun dikemawon tetep aladin sombo maksih tinggal ngewa-ewa akan hus cerewet tangkamu ya Woi seneng yen ono sedulur kerjakan. Woi seneng yen aku pisah karo sombo. Kaya ngopo getunku gene kedadean kaya mengkono. Mengko kenti kowe sing tak culek matane. Duh, nyuwun. Mbok menawi tebih kali ning patuko dawaken, kula ningali sang ing tebian jebul ketinggal ngewak-ewakaken Raden Sombo. Nyoto aruto saking kutho. Pengkuru kuloyan tanah mutus so sang sri Pauto Cat amit duo muter neng penggalih Prabu Bumon Roko Suro Tumingal rempu remu ingkang rayi Raden Sombo senat jan dereng duo kening pecah Utap kang wonten ing antarik salah punika kumarane Narendra Alengka diraja dringune Prabu Dasamuka. Marayang ana sak dhuwuring taman negari Darawati. Tanpa ringa manjing anggane Sang Bhuma. Kaya kinugah jroning Sang Bhuma ami sakit ingkang rayi Raden Sombo mboten kendel kapur Sang Sombo diteduwing. Rempu sombo lan hak ngerwati wis kena arane dina iki mengkono rasakno wong kang nandang dosa pitanane kudu kalem lakoni Dewa wonten lawuh yen nganti keterangan dening Rama Prabu Tanmurungga dadi runcing penggalih lakoni kita ajang ayo miwiti prak marang Darawati Bator anak kungkir Sombo lan hak Nyorowati tak ketuno tanpa gawe mapan mung tekan semono uripmu Sombo dinilakon kang tok sandang awoh saka pakartimu nganti remuk rempu ora gotra manungsa wujudmu kalebu siat nyromati
wandane kaya wujuding timun cinacah lindri. Ndak sunake marang pangmasan sing gawe jagat kulo lan ini Hatnawati. Muga-muga perkara iki amung mandhek semene. Lan nggomu bali marang ing tepet suci antuwa pangapurane Kang Akarya jagat kinampa sowanmu. Kapernah nono papan kang sak mesdine amamaton entreng lana boting dedusan nalika sira urip ing Madyawada. Para brahmana kula aja padha ngrungokake kumentranging gaman kang ana majane alun-alun kene-kene padha nyawis nadu paratus tak jaluk uji sesantimu murih kamulyaning kunarpa sakarone anakku Samba lan Nini Hatnawati. Janaka. Iya, Bomo. Wareng apa? Nggih.
yen titik-titik sangka kondange asma sampeyan mesti ora awet serta kaya niki. Saya kudu teng kula kaleng sarema binur sabta kula mboten ngira yen to tindake adik kula sombo. Nganti ketemanan katen sabab saka pengocok sampeyan Paman Janaka. Biar ngopo nggih hampyak awur-awur. Patine sombo lan hak ngrewati kula njaluk bela satriya Madukara. Mura kake madu sak jangkah ora kelakon borot madu wah kendir sirah. Nganti mundur tur sedakep niku ndara susah perkara napa ya mongko ora kalah Kakang Semar umongso kuwirangan aku Kakang bab menapa ndara bedah kampuh pamargo kesrempet pusakane Bu Monrokosuro nggih pun mboten dadi napa. Wong perang niku kalau mangsane sok nganggo sandangane sing keneng gaman. Kulum menah ndara mboten perlu dipenggalih. Mongso kuwirangan aku Kakang katon yen to kurang tapaku. Mbuh lakon Ndrawati mongso budhawa. Aku nedya lolos sangka praja ora bakal bali kumpul para kadang yen durung antuk wengane dewa Kakang. Ampun ndara bukti kulo katur kiai yo adut badhe tindak bundi ngamuk marang Ndrawati sebabipun nopo wong Ndrawati ora adil ndumbani tindake sombo beradat aku Ndrawati
nanging sampun ngedah mboten wonten menapa-menapa ora lega rasane atiku yen ora ngobrak-abrik Nurwati menawi kenging kula pambeng ora semira tendang kowe. Mandek kok dhisik ya iki. Kuwi arep ngopo? Wong bagus ngamuk marang Ndrawati. Sebabe Bomo kang tinemu bener. Aku sing duwe anak wae wis ora apa-apa, temraping pernatan ora ngono. Sombo lan hak nyromati wis padha tekaning pati dijuwing dening Bomo mbora idep. Nanging tetep aku kudu maksa sing adil Bomo kang tinemu bener. Ya. Bomo muto turi sak mesti amarga bojone direbut ampyak awur-awur lire piye ngembet-embet daging kang waras prasyaning Pandhawa ing ngundi priye antika sak petarangan upamane mulya padha dirasake sangsara kabeh dibilani kemanene Bomo rata. Yen karo aku ora apa-apa bareng karo Janaka ya Wentala. Janaka nandingi Bomo kalah mbuh nyang ndi playune. Paman aku dorong balik melu Ndrawati wajo soko sanjutis nampi awur-awur ati pantat nyonan tau kroyaya griwa mau dorong kabe di pateni dining paman aku dorong orang perlu mundur ayo disesek kaya ngapo orang ini orang sering hati gulung-gulung ketemu kanjeng Romo Prabu ih nanging kapar ngosaronteng penggaling ginak lopet tanggeng Pranati oh raidep ih wong sanjutis no Ojo kendor, parisamu, ayo ngangsek! Panggungan Narendraing Ndrawati Prabu Kresna. Amusti pusaka Permati hanenggih Kyai Sendata Cakra Paswara. Ing pengangkah misah kang padha pancakara. Karana mulat Raden Samba lan Dewi Hak Ndrawati wis padha tekaning pati. Parandinanggung waringuden kang samya panca bakah pati pati hamentu siwauta kang dirgantara Prabu Bomonraka Suranite Garuda Kyai Wilmana ing pengangkah nedya niyup ana majaning alun-alun nanging sila paningali Prabu Bomo kaperbawan sunaring Kyai Sendata Cakra boten kanthi kenyono nyono denyonite Garuda Wilmana
anak taps noto cokro pecah sampyo Prabu Bomo lan Wilmono. Unggir Bumo, kurang prayet no siro kulup nyatanip gon kwa mesti sendoto cokro ngadeking pepanggungan iki mau karepku mung nedya misah gone podo pontokoro karono aku legolilo lahir batin patine sombo sampyo lan hak nyelamati. Kurang permono pandulumu nggon munumpak garuda natap sendoto cakra samengko kowe lebur luluh tanpa dadi sampyuh lan tumpakmu manuk Wilmono. Yo kridane ati ora bisa mbedah kutaning pasti budidayaning manungsa ora bisa ngungkuli garis sing kawasa. Sampeyan ada rugi to loro. Yo, we marotwane Bumo. Kula maro sepuhipun Bumo Prabu Karmpat Nyono. Wah, sanget boten nalihaken pencahipun anak kula mantu Bumo. Prestanipun ngrawasi bilih anak kula mantu Bumo menika ingkang pinanggih resing ngelepat ngerai Raden Janaka supados dipun mrikekaken. Arto apa kaya dikupat dikulon kikit-kikit nyotong kaku tanpa nono. Thank you.
nir ing sambikala Dara ayo padha sesanti Sura Sudira Jayani Kangrat syuh prasta tekaping ulah Darmastuti becik ketitik ala ketara sapa kang bibiti ala ing kono wahyune sirna Yayi ayo padha bebarengan nyondhongke rasane Yayi.